보라 바로 나 걸어 미리 봤어 하이포터 공포 가만 방금이 전전하인 소나 사각이 팍 떡기색이 팍 소박성단 랑팍 좋게 구호 공물 공물 가만 방금이
Sinuwun keparing wong ngaturaken sembah sungkup pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping kepada paduka sinuwun. Iya, Pak. Seleng sira ngaturaken sembah sungkup pangabekti wis tak tampa pangestu kake tanpa ora. Nggih, sinuwun. Kurang malam berkah pangestu paduka pun diwonten swaka. Kakawu ngaken wonten jonggo penting wardaya mugi amin buwana bawasana. Minung padha becik sawatamu. Nggih, Bos. Minung cek padha mangga asu kanggo napa? Sembah kadhe kula mugi ngaten nggih, Bos. Kowe ngaturake sembah becik tak kopo guys dhuwur kangge tamparana lho. Nggih, kula pundi. Lan iki radi kadiat raos sing manah kula sinuwun. Dene menika boten dinten pasewakan wonten dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Jara Sandha ingkang bali sanggih radi kalih. Kula pun tata kewahadi kula pun belung niki. Menika wonten bapak wigati radi kang babar kepareng kula badhe maklungaken jaga ningaken karma. Nyandhi menika kados dawuh pangandikanipun sinuwun Prabu Jara Sandha. Toko apa to marmane ora bali dina pasewakan tak timbali sewangmu supaya marang ora ngarsane ingsun sejati wektu dirine bakal sun jateni apa kowe dadi karso kok dina iki dawuhku wingi kae bakal tak tindake krasa bungkuk kados windi aku bakal gelar pasakuran kunjuk ora ngarsane pukul sanggang bakul drawit jroning agamaku yo jroning kepercayaanku kondo syukur ana nasane pangeran wajib wong wektu dina iki apa sing dadi dawuh Bathara bakal tak tindak kanthi perang becik kira-kira kepiye mungguh panemune kok upama dina iki panjenengan ingsun bakal nindakake sesaji yo tasakuran. Awit wis akeh nikmat kang wis diparingake dening pangeran. Wujud umur panjang, negara gribadha kang samengko saya Grambaka. Mula menapa dadi iki marase panjenengan ingsun bakal nindakake tasakuran kunjuk ora ngarsane dewaku tuwo sanggang Pak Polodo saka panemune kepiye? Sing ati-ati lho, Kang. Lah piye lho? Kowe iki dijawi pendapat karo bose. Nek yo kowe mesti apa watak mantu salah saka ratu Kiribadra yo magoda Prabu Jara Sandha watak mantune kepiye kuwi yo mudeng. Lah yo kene lho. Kowe iki ratu kepala batu tangan besi seneng mengalahkan semua cara untuk berkuasa. Oh iya. Nek karo nggon ngucap karo nggonmu mangsule dipecak basa kowe kan. Lha yo ora kaya ngono to. Sing arane aku karo kowe iki dadi para kawan. Para kawan para pinter kawan kanca, para kawan tegese kanca sing pinter ngelingake marang Bendoro. Upamane bendalane awake dhewe kedhawuh dalane kanistan, mulo wajibe para kawan kaya aku karo kowe iki ngelingake marang bakal pacar Sri Bendoro upamane isih saka dalane kautaman. Nolak pacan raja angger-angger yang sarto warer rak yo kaya ngono to lho. Ya iya. Kulo kae dasar tak gak ana kebenaran meskipun pai akibatnya yo kan. Yo. Nuwun pangapunten sih nuwun. Keparang kula mundur atur wonten ngarsa paduka. Saderengipun kula mangsuli dawuh sampeyan, monggo kula dipilih setunggal ing antawisipun kalih. Atur kula mangke bakune panjenengan mriku remen menapa anggen kula matur tuwa saking pratuling ati sanubaring kesekran lebet. Awit kula pangapunten, akeh wong kandha iku jaman demokrasi. Wong niku duwe hak berpendapat ning ana wong sing dalem dikritik, ning bar dikritik niku resu pirang-pirang. Minaripun mumpung dari kebacok kurang bali malih anggen kula matur kali paduka blakotan cocok blaka terus terang napa bakune panjenengan menika remen utawa ABS asal bapak suka kowe tak lirani matur cobloko
kopanane kon sapa kurangi karo coba tambahi nggih sing janji lho pun sampun ngantos buka niki nyuwun pangapunten mitur pamanggih kula ingkang nami tiyang gelar tasakuran niku wajib tumaping umure para ngalam padhang awit menapa jenengipun nyuwun pangapunten Gusti wis nate paring dawuh para jroning kitab suci wahyune Ilahi. Sopo sing gelem syukur marang kanugrahan kang wis tak paringake, yekti bakal sung tambah nikmatku ning rasa baline. Wong ora gelem bersyukur, pungkasane kufur, sejatine sing saku teramat pedhi. Boten mung menika, Gusti ugi sampun paring dawuh wonten jroning kitab suci. Wong urip ora ngalapat bae iku sejati ora dikongkon ngitung marang akeh nikmat kang wis diparingake dening Pangeran ning mung dikongkon bersyukur ngoten. Kula garis bawahi ingkang nami tiyang gelata sakuran menika pancen wajib awit menika menapa menika kunjuk syukur wonten pangarsane Gusti sing gelar jagat pangarsane Gusti sing nyipta langit lan bumi. Lah niki yo tanya punten tumrap adat budayane utawa nalurine wong tanah Jawa sing aran wong gelar tasakuran iku sing diwujudake nganggo tumpeng utawa sesaji banjur diwujudke niku kala mangsa ana sambat sebuting utawa jawabe dhewe-dhewe utawi wonten niate masing-masing ana sing gawe sesaji niku niate kanggo tasakuran utawi sedekah. Cara gawe berbakti kebaktian karo tangga kiwa tengen iku nggih wonten. Nek wonten malih wong sing gawe sesaji niku ujube kanggo makani setan utawa caos dahar niku nggih wonten sing model kaya ngono niku. Wilanipun mereka duwe kang sinuwun klentu utawi salah niat kleru gone ujube wekasan sampeyan bakal dadi gedhi paling setan. Sabur ngalah, wekasan sampeyan bakal manjing wonten neraka yo maning. Awit tumpange punten, Gusti niku ora ngeparengake manungsa sekutu karo setan. Niku contone kaya ngoten niku. Lah samane gentos kula badhe urip esuk karo panjenengan. Angge paduka kang suwun gelar masakuran utawi sesaji niku niat sampeyan kados pundi lan katuju dhateng sinten. Niku tanya punten. Kok Paris kules bakotan terus rang waktu diroyi aku bakal mundi apa sing dadi gawe perkara cara sanggup bisa dadi wong kontang aku bisa dadi wong kang gedung sama duduk deng sama deng yen aku bisa nggelar tasakuran sing aran sesaji kalawudra kunjuk ora ngarsane dewaku yo sesembahan kurun sanggang bakoro dengoko jroning sana gole penjelasan bahkan gelar saji kalau aku kudu bisa berkakak nyembelih ratu cacah satus negoro samus ratu cacah satus sepuluh kecekel bakat bondo tangani kerincok sekali bak sembelih samus yang kakur bak cemplu ngake oleh gali saji kunjung dengan saling sesembahanku kuku sanggang bako samus yang kakur aku bisa dati mongkang kondang coro sanggup bisa dati mongkang bocoro kocok menemung damai manungso nah dia tuh dia wabek buat berlirik nyaman klik dati coro sanggup mulo sokok tanganmu kepingin kok ulang apa sih dulu ini nyuruh tanya punten ya buatan kok ngomong pulau ini kan dua memang dati separang kaya juga ini kok buatan mereka juga yang sini ngomong ini kan dari dimata ngatur mulo kados langkung prayogi damar mancung sinepuk dumugi sementung ing mawon. Awit nyuwun pangapunten menawi kula tingali ing paduka sembah mriku sanes sejatine kang sinembah. Sing sampean sembah niku sanes Gusti sing nyipta langit lan bumi, ning sing sampean suwun niku rajane setan. Bilangipun mung dere kebacuk damar mancung sinepuk dumugi sementung ing mawon. Kulawan duka kang sinuwun niku boten pirsa. Tumrap adat budayane wong tanah Jawa. Laku bratale wong Jawa niku pirang dados rong perkara, dalan kiwa kalih dalan tengen. Utawi dalan kanan lan dalan kiri. Dalan kanan niku laku brata sing
ditujuake nyuwun marang Gusti sing gawe urip ditunggu kanthi swara lagu prihatin nyiksa raga kanggo pamulya jiwa mahasengga sampun kaya ta conto sing gampang kemawon poso Senin Kemis poso Ramadan pati geni tirakat mahar ilmu nadyan para dosa kabule ning iku bakal langgeng toto ora nganggo tumbal mergo sing disuwun niku Gusti sing gawe jagat niku conto sing kaya sepisan lajeng wonten malih laku broto dalan kiring niku laku broto kanthi swara gawe perjanjian utawa kesepakatan karo bangsane iblis toto biasane mau pangorbanan sing kaya digilani kaya apa pesugihan nyupang mamet ngelmu santet nginyu jenglot opere puyul lalu laku broto sing kados mekaten kala mau mesti cepet kabul kajate nek ora langgeng mergo sing dituju rajane demit ratune iblis toto biasane nganggo laku broto sing kotor kaya kok golek tumbal nglakoni sirik tahayul bid'ah kurofat ritual zino daniku berbuat maksiat lan sabit rute pada intinya banyak maksiat semakin pesat dan dahsyat niku contohnya kados mengatur kamu kalau saya pun cetok sampean bakal gawe pepati sing banget ngegirisi katitik jeroning sesat jelodro panjelengan ikan sinuwun meniku kedah membalaki ratu cacah satus negoro cobi ing moko saben ratu tunggal menika ambawahi para kawula sak negari mongko menika wonten ratu cacah 100 padha karo sampeyan bakal gawe rusak jagat ndeder perkara ndeder duraka wilanipun ditenangke mumpung panjenengan dereng pecuk monggo kados langkung prayogi ditelsanake damar mancung cilik dumugi semanten kemawon mumpung isih padhang rembulane jembar kalangane mangrungake nggih paduke kang suruh kepengin gawe pepati sing gawe begirisi kanthi sono gunake tumbal wujuding ratu 100 negara mujuti sesaji kalodra nika sinuwun mekamu rambemu ora usah boyengake jawa sanduk aku ora lali aku ayu ojo meneh rusak diajate polkawan ojo meneh nunggu rusak diajate dibak senadyan to anak bojoku paling dua paling jawa sanduk tak tunduk lunga sapa nggih bojo wis sanduk kae wewen rasa dilengake yo pancen yo basa dhewe iki yo wong kaya ngono yo kan yo wis tak kuwi karo kowe iki rek gambar kucing yo kan yo kula nderek wonten ringking sakon pangarane tanggung perkalane dhewe mereka dhewe kang suwun kula ngaten mboten kersa ndaratur kula iki monggo kagune kula pun ngelingani karo sampeyan bejo cilaka swarga menapa neraka mereka gumantung tanggulane wong urip opor bebek usaha dhewe kula mboten gadhe melu-melu ora usah nyampuri perkara aku kok rawuh guru paedae kowe tak cekake saben dina kowe tak diablake saben dina kowe tak blojo saben sasi ning nyatane ora bisa gawe lecar penggale Prabu Jawa Sandra sakbe wektu dhewe iku rasa suwen timbal adi pusak katulis pisan Yayi Hamso Yayi Dipoko lan Yayi Suwono suwe marang orang yang saling sun bakal sun jati ini kater ngarso beli gini sun disuwe pakai gawe
我来去做菜头，你来一个我尝尝我家乡的，如果这个被拿皮了，我把它看见，这里生意可不给耽误。 台湾国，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 台湾国
semandrugi kula Prabu ingkang dicek dipuroko supaya dong katrangan kaya wonten kados ingkang kunti menika duka nimbali matur rai adikku sak katone pisan angsa dimboko apa dene kowe suwara tetelo dawuhku wingi sore kek dalak tindake persoalan duka aku bakal ngenepi Ratu cacah satu sekolah Dengo potong jilo ikanku sentuk Ratu cacah sanggur enam Bisane satu sudu dicangkepi papat maneh Walaupun jilo iki Kue podong goleo tumbal ratu Kujuting ratu sing pantes dibekakak Minoko dati dicangkepi sesat jodo Lajeng sinter sinewun Kita-kita ratu sangin negara pundi ingkang pantas dipun korbanaken menika dados sanepe saji. Aku wegah yen mugo ratu cepete-cepete. Aku wegah yen mugo ratu endeng-endeng. Sing tak korbanake kudu singa sing aring ratu, dedeng kote ratu Pratanajo. Sing iki mau coba golek ana. Ratu papat siji. Ratu Ngamarta Prabu Kuntadewa. Loro Ratu Ndarati Sri Prabu Pangrasa. Telu Ratu Mandura Prabu Baladewa. Dening pungkasan Ratu Wirata Prabu Maksawati. Yo banget punten boten rakedes kula menika badal dawuh paduka. Kenging menapa kedah ratu cacah sekawan iki dipun korbanaken menika ratu ing sak langkung. Arep menggah mangke kula. Kota Kandani Ratu Ndarati Ratu Ngamarta Ratu Mandura Kumara sawijining Ratu Tritunggal tegese kepiye tegese ngono kuwi dhateng kote Ratu Tanajo sabanjure Ratu Wirata kuwi menawa dadi sesepuh Ratu saibike jagat iki yen ora jumenengan Ratu yen durung kebekake dring Maksopati atau kesburung sah Boleh bakal jemen dati ratu Malam kan sopo iku Waktu jere itu Hamso lan diboko Langketen ratu tinggal Boleh ono ratu cada telu Buntul dewa Kresno paman bolo dewa Kui bagiamu Sendiku hitam kamu Dini kui sumolo Rangketan Ratu Yoko Prabu Maksawati Nok Rindi Kepala ngosem Dikung ngestakan bau sih Wanto ngosin tadi tau ku Yang nanti kue cabal Kue kagal Rengok gawe
ojo takon dosa. Kowe sak katone pisan sing bakal genepake lewat dadi. Sakepe saji. Kowe sing bakal tok gurune. Kowe sing bakal tak kurbanake lewat dadi sakepe saji lodo. Dudu iki sonti kowe tak kau. Kowe ngatur kepala tak tau pasinan bedal iki bersama ini. Mumpung ora dina parang dewe kok buta dreni. Sang pati sikro kanopo paris nyawi ciku molong dampiak-dampiak bumregok lampahi dinarung rakyat batang agape ku malar ngebogi tua ibu muru berjaling beradio bolo di nonseke mandro pangekadio halat rake malam jumat